bocah kok iso dinteni nek kono kae nduk mau. Yo rene maju ngarep. Jajak ta ora iki. Cek. Jajak. Kabel dawu kok. Jajak Ngono dak nang ngarepan kamera. mau ki muni piye Kene Mas? lho maju mundur ah. Maju, Mundur. mundur. Niki lho Bu tiang bento. Kok iso bento? Lah mesti maju mundur sithik-sithik ngono lho. Mundur sithik-sithik, lho kok keliru neh. Lah ya anggere ora padha mahasiswane dak ngene iki ya. Wes Mas. Rene lho rene. Mundur sing akeh ngono ta? Akeh ku ndok bablasno rono. Oh, iya. anggere ora padha mahasiswane dak ngene iki ya. Apa ke mahasiswa? Hah? Lah ya aku ora mahasiswa. Lah iya Tek. Aku mau ngomong piye? Padha ra mahasiswane. Lah ya Dek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iso katimbalan kalih keluarga seni barongan Wahyu Macan Macan Jaya. Jaya. Oh, kandhani yo. Pimpinane sapa Mas? Mas Rizky. Wonge sing ndi? Iko sing buarik dhewe iko lho. Sing ndi? Iko ngendang Jaipong iko wonge delik. Wonge delik kok. Kandhani yo. Iku big boss e sing wedok. Sing pol wayu. Cek lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki iso rawuh ing dusun ngendi Mas mau? Dusun Loram Wetan. Griyane Bapak sinten Mas? Bapak Hartopo. Leres nggih Pak nggih. Bapak Hartopo adalah Ibu Hartati. Nah, iki dinonga-dinonga Digawe apa? Walimatul Ursi. Walimatul Ursi. Sing dinikahno putrine sapa Mas? Putrine Bapak Hartopo. Sing dinikahno sapa? Bapak Hartopo. Aduh. Iya. Sing dinikahno lho. Bapak Hartopo. Alah. Jangkrik tenan kok. Aku dadi Bu Hartopo, tak Bu gawakno Hartopo. arit. Lah kok nduk gawakno arit lapor. Lah iku mau sing nikah sapa? Mbak Rizky Amelia. Putrane sapa? Pak Hartopo. Ora mlebu bon bin si Pak Hartopo. Lah kok iso mlebu Bonbin? Lah kitu monong lanang mana? Maksudnya ngene lho. Pak Hartopo kuwi duwe garwa. Garwane sapa? Garwane Pak Hartopo. Berarti Pak Hartopo wis nikah. Ya wis, Tak kira durung. duweni putri sing asmane Rizky Amelia Ananda iki. Ngono. Enjing-enjing Pak nggih. Enjing-enjing di imah-imahaken. Di omah-omahake. Dinikahake. Ngono Iki ae. donga-dinonga. Donga-dinonga. Ayo. Mugi-mugi Bapak Hartopo adalah Ibu Hartati bubar duwe gawe nekake Wahyu Macan Jaya iki. Pinaringan rezeki ingkang kathah, Amin. barokah. Amin. Iso kanggo ziarah ning Mekah Madinah. Amin. Syukur-syukur turah iso nggawe nanggap barongan Wahyu Macan Jaya neh. Panjake ya ajek iki. Pajake ajek siki, dagelane aku tok. Lah aku. Wis iku ning kono, kidul kono. Ke nyedakno kancamu mati. Oh, gak, nek kowe kesusu gak apa-apa, cerak kok. Aku ya ora kesusu kok. Lah piye? Wong surat kehilangan apa kematianku hilang hari. Nah, aku ora iso mati. Nyapa? Oh, KTP ku seumur hidup. Kowe ora iso mati. Ora iso mati aku KTP ku seumur hidup, Pak. KTP-mu ijeh? Ijah. Gorene, Mas. Lah apa? Tak gendine. Mondor cekelong utang kok. Ora tak gendine. Lah dok apa? Tak gantine. Ganti apa? Sesuk mati ngono. Aku ora kesusu. Lah iki mau Bapak Hartopo wis didongake ganti dongake Mbak Amelia, Mbak Rizky Mbak iki. Rizky Amelia Ananda. Mugi-mugi benjing ajeng akad nikah. Amin. Le jajane menak le. Kei lho. Kei ya sithik-sithik. Ana ngamen ndongakno jagongan dhewe kowe. Lah kowe dongakno ya ora ligake kok. Ora gagem tak dongakno kowe gremeng kok. Iya. Sithik-sithik lho. Amin. Amin ya Allah. Amin.
Iki guyu dhewe lah. Sesuk nanggap. Hah? Oh, tanggapane murah kok. Pira? 500.000. 500 untum ngono. Kosya. Tak tok kedo mau. Lapo? Pak Hartopo pundi nggih? Niki, Pak jenengan ngersake karo WC niki lho, Pak. Iki dudu karo WC. Apa? Ngene iki sedotan capiteng kok. Wis tak ndongakno sik. Mugi-mugi benjing Mbak Rizky anak Amelia Ananda ajengaken tika mboten enten alangan rubeda punapa-punapa Mas. Muga-muga dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah cepet diparingi momongan putra maupun putri. Amin. Saged momong putra napa putrine ngantos kaken-kaken laninen-ninen. Nah, iki ya ora Bapak Hartopo tok sing didongake masyarakat Desa Loram kene ya didongake ya, Mas. Masyarakate barang. Iya. Aku ndongakno awakku rung bener kok ndongakno wong lah. Ya Allah. Didongake desa masyarakat Loram kene gemah lipat roh jinawe murah sandang murah pangan. Muga-muga rezekine kathah. Sing duwe utang dongakno ndang lunas. Utange. Nah, utange. Sing duwe lara ndang waras. Lorone. Heeh. Ndang sing lara mripat ndang waras. Matane. Lho. Waras ngono lho Mas penyakite. Lah iya, penyakite matane iki mau. Ayo. Aku rene yo bingung aku mau kok. Sik ambekan kuwi lho. Lapo? Senin Kemis. Aku mau lho dikai Sherlock bose. Nyapa? Wah aku luru. Masjid mubeng-mubeng lho ora ana. Ki luru apa? Masjid mubeng. Tak hubungi ora ana. Kowe luru masjid mubeng. Aku luru masjid mubeng lho ora ana. Masjid endi aku ngono. Ki sing bento ku kowe apa bose? Lah bose nyai Sherlock masjid mubeng ya aja ngono Dek. Bukane masjid mubeng. Lah sing bener. Kowe mubengi masjid. Hah? Aku ngubengi masjid. Kowe sing kon mubengi masjid. Ora kesel ah? Hah? Ora kesel. Urusan nak iku. Ketuman masjid mubeng nak wong salat kepiye, Mas? Aku mau tak kandhani liwat kono mau lho Bang Jokono. Heeh. Aku ape metuk dulurku lanang. Dulurmu sing lunga merantau iku. Heeh, jenenge Rawan. Heeh. Bareng ning kono aku di WA Mas aku parani ning Bajo Tanjung. Heeh, Dek aku ngono. Bajo Tanjung tengah kene, Mas. Iya. Bareng aku liwat kono. Kecelakaan. Sadurunge Bangjo iku. Iya, iku kecelakaan. Sadurunge Bangjo iku rawan kecelakaan. Iku sing kecelakaan ora rawan. Lho kowe wis sing maca ta? Aku sing maca. Kowe sing maca. Lah yo, Dek. Aduh, kepiye iki sing jelasno. Melu-melu nangis ya buri. Saiki kok dolanan watu ki nyapa no kowe? Sik, heh. Sri iki lho Sri anak Sri ucul. Iku nangis iku kok. Nek mburi nyawati watu wae. Adikku rawan kecelakaan. Iku ngono tulisan, Mas. Mergane ana tulisane ngono nek kono kerep kecelakaan. Lah ora ana tulisane kerep kok. Ora ana tulisane kerep. Tulisane ije. Ija. Enteni kene. Lah lape lapo? Lah ganti piye? Untung bosok ngono. Lah piye neh? Oh ya Allah. Bocah angger sim nembak ya ngene iki. Hah? Iku ngono kowe dikon ati-ati. Aku iku lek wis hati-hati ya. Nah, aku mau teko kono lho. Kok juwono kono. Juwono kono. Kono. Tulisane ngene. Piye? Polisi 500 meter. Ora dure pol lah. Iku nek juwono. Heeh. Polisi 500 meter. Polisi 500 meter. Aku iki kok Jepara, Mas. Lapo? Masjid 1000 meter. Hah? Masjid 1000 meter. Iku tulisane jarake. Lah ya tunggale mau polisi 500 meter.
Aja. Aku rene ku ora dhewean. Iki lha apa dicekeli? Aku koyo meteng ah. Aku mau rene ora dhewean karo penyonyo. Sik. Nang. Sak lagu rak bar iki tak tutup. Kowe do tukaran sak lagu tak rak bar tak tutup iki. Kowe do sawat-sawatan iki nduk mau. Ki suwe-suwe kene kebak watu. Wes. Wes. Ki lo do tukaran dhewe. Aku rene ki ora go nganu, aku jeneng penyonyo. Penyanyi. Penyanyi. Iya. Masa penyonyo ku lho. Iku lho sing binatang artis iko. Bintang tamu, Mas. Bintang tamu. Heeh. Yuk, Dudang. Yuk. Ready. Artisnya Wahyu Macan Joyo. Waranggono. Wahyu Macan Joyo. Monggo, Mas. Ada anak galaksi. Juga ada Vina.